warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channelnya Vino Soromonyo HEHE. Ya, kali ini pemirsa pagi-pagi jam 09.00. Gak deng kok jam 09.00. Setengah 09.00, guys. Tugas dari Mbah Damis beli kue tar, beli apa ngono kuwi nganunan gumbledos. Terus apa Han? Apa Han sing urung tuku mang? Kue mang lo sing kono mang lo. Oh, kan kotak samplok kayak gue malah. Ditekoki wong tua kaya malah meremosi. Iki guys, ketuku ning cepu soalnya ning tombol ati enggak ada. Ning gene Mbak, sapa jenenge? Mbak Lali aku, guys. Adik Mbak Umi. Anu, rondok pelanjingan. Wes, ya aku kok tak OTW ambek Hani, mau nyuk emang tak boleh ike enek. Kita berangkat dulu. Ayo guys, kita beli. Mbak, tumbas. Mbak, aku karo nyuting. Iya, Mbak Ismenyan. Mbak, beli anu Mbak. Lantang sing dijual iki. Oh, ya kan. Ya gue. Ojo. Piro kuwi? Nek sing cilik tuku. Nek cilik piro? Sing pian? Yo sing gedhe loro. Ya wis. Karo anu. Iki. Sakmene piro? Iki 3,5. Tapi tak dulu isek mbak, karena itu lho mbak balon huruf mbak ya oh. Mbak ini dicungoknya gak apa-apa? Gak apa-apa lah kamu gue hari ini tak jodoh, masih kurus deh aku ini lho, lima ini kan mbak? Kata aja ya sama balon huruf ini lho, besek satu lima ya huruf apa? Rafa. Rafa. Ambek kertas happy birthday, Mbak. Genere iku anak. Ya nek lho aku sama kertas kertas warna-warni kok lho, Mbak. Duh, kene nek kok. Kene. Kene. Heeh. Ah, iya. Mas ini iki. Ya ngono kuwi. Warna apa? Warna apa? Silver kan belanya Mas. Mbak Rerem gak tau sih mbak, ya Allah, kamu ayunnya gini. Masya Allah. Ya, Masya Allah. R-A, F-A. Ini kepiro ya guys? Gak ada. Tekok sih? Iya. Kok lalu guys? Mbak Is. Lina sekolah apa? Gak eh, Rainan. Dokternya warnanya ngono. Iya maksudnya ya kok. Sing kuwi lho Mbak apa nek arane? Polkadot. Polkadot. Oh, polkadot. Polkadotnya gak lengkap. Gak iki bangunane hanya kok. Nah, sing kanan di sebelah kiri. Iya. Makane malah wong. QR. Rokan. Oh. Ya Allah orang dipencet. Lelek labi mulai dosa. Oh, enggak tahu. Oh, kamu. Terus apa benar? Tirai ini mang yo, tirai mas yo. Warna apa? Hitam silver apa? Anaknya apa? Aku hitam
manut ku lho. Sing kuning ae, Mbak. Lah, mosok kuning ta? Berone kuning, kok apa? Apa warna? Berone iki mesti tempel ning iya, ning kuwi 6, ning iki 6. Apa ireng ae? Silver ae, Mbak. Silver, Mbak. Lah, iki lho sing bekel iki gak silver. Putih. Oh, nawakno. Lah iya. Iya kok ora tenan kok. Aja ireng. Nek tenan ndangon. Enek kok sitok mau. Sitok to. Gak kira. Ki gak yo silver ya, Mbak. Matanya itu loh. Gak boleh ngono. Mataku. Lah. Lorohan yo. Yo, sing temboke wong iki. Lorong kok kurang. Mbak ku pira, Mbak? Sakmene pira? Terus nek no. Sitok piro iki, Mbak? Kok kayak nota lo ya, Mbak? Enggak ini hanya orang Mbak sampai. Kok kok bisa lu? Ya iya, aku ya berarti yang anu bisa aku gak bisa sampean no. Kok ya wes ya, Mbak? Maksudnya teki gak ro. Yo. Beli apa? Kayak tepat apa beli apa? Ya dang, Mbak cantik. Astaga, nanti buju tapi senyum lah. Han, kilo seneng anu. Han, aku tuh kumpuk kan, tuh kumpuk kan. Nah, sedih kok koyok nganten-nganten nih nanti lah. Wih, pek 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 pek. Kilo Han seneng anu, Mbak. Mbak, Mbak, sini ya, Mbak. Wongnya kan nanu nota. Rene, Mbak, Mbak cantik. Wongnya kenal wong jauh deh. Mbak, siap, sampai di siap. Saya Mbak. Mbak iki lho, Mbak. Tak cedakno, Mbak. Kowe kalah glowing ya tetep. Mbak iki lho, Mbak, duduhno aku Mbak empuk sing dienggo puk-puk-puk kaya nganten iki sing ndi, Mbak? Apa iki? Sing tabur, tabur. Iki lho, Mbak. Sing ndi? Sing njaluk sing isi loro apa sing isi siji? Sing isi siji ae. Ah. Iki, Mbak, ngene iki. Heeh. Lah nek padat, emang kuwi aku. Nek padat ngene iki. Duwe aku Mbak nek ngene iki. Punya. Sing kiye, Mbak? Sing ini aja satu. Satu, Mbak. Lho, Mbak cewantik. Ya Allah Gusti, Mbak tak ayu, Mbak mangane apa, Mbak? Jangan anu, jangan oblok-oblok. Tah, nek mosok mung ayu mangane jangan oblok-oblok. Kuwi apa? Han. Gak rai Mbak kayak bingung iki. Kok jare pe tuku bandu? Mbak jadi pas Mbak, bisa Mbak yang delok-delok saya kalau Mbak ini Dino Kapisan enggak? Enggak usah, wih, gak usah nonton, Mbak lo pemirsa lepas ini apa ya? Pitek pitek Mbak, ini pitek apa-apa, Mbak? Sang Islam kita nah, apa apa? Ini buku tapi ngudu dewe mbak. Jol, cakir lo seneng gak disini? Wih, jadi ini kayak elek jadi nyek, emangnya lo api Mbak Hani. Duh, yo. Roh ya? Kok roh? Kok roh? Kok roh? Kok roh? Kok roh mbak e? Kok roh? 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 Ngisin aku malah. Wala bangun banget. Wes. Lha apa warna nem jare apa? Abang, marane iki lho, api marane. Lagi Mas ya tak nonton. Ya guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel-e. Yang cantik. Dan ini my family. Kok jai sama wayu. Mbak, delok yuk sepatu anak yuk, Mbak. Cewek apa cowok? Cowok lah. Ayo. Kowe. Mbak sik ya. Iya. Bayarnya kok sik utang. Mbak Ayu ngajak, Mbak Ayu ngajak Mbak Ayu sampai ada yang pojokan nih ada yang pojokan sama apa? Semedi ya lucu kan? Apa tadi aku gak paut delok sih kan? Lihat bayani aku. Ya nek gak anu yang kok neng lihat gak apa-apa. Iya. Lah kan nenek kuwi nek marahi maling-malinge yo, Mbak. Liyane gak ono, Mbak? Saiki, Mbak.
Ayo duduk sing kene. Duduk sing kene, Mbak. Kamu mau beli apa? Sandal bi. Bocah ora tau sandal. Iya, yo bahan sandal cuantik kan. Ngene iki sing gedhe kene. Ya aku tak bisa nanya. Alah, kowe iki lho. Lah tane sapa? Wis gak tuku iki. Wis itu bas. Seale iki lho delok seo. Han rene to? Han kowe gak pengen iki? Han? Semongko. Saya pemirsa. Semongko. Jilbab. Sik ta delok sik ta bingung aku ya ngandha ya delok sik. Han iki lah apik yo. Madam wis mong mari gak tuku ngene iki yo yo. Tuku opo? Ya tuku tuku 5. Iya. Wong apa iki alilan gedhi. Ya. Iya. Iki yo kertas sih han rupane biru apik ya. Iya. Wis Mas, Mbak. Iya. Yeah. Nek sing empuke ora, Mbak ya. Enggak empuk kan iki. Nyah, guys. Ayo, Mbak, nek melok engko. Kok tak kasih ngono, roti tar. Melok apa? Melok rono lho. Jam 4 iki pulang. Lagi jam 4 cerit. Iki 1 pitu ya tak tambah empuke. Iya. 114.500. Berarti empoknya ini bayar sendiri aja. Ya. Oh, iya iya mendang. Iki 107 ya berarti kalong sendiri. Nggih. Masalahnya Mbak Natani. Ya Allah, wong ngetek wayu-wayu mangane apa ya Allah. Mangane menyan, Mbak. Lah nek kowe iki percaya aku nek mangane menyan. Baru main mangane kok. Wis. Ngene iki lho, Ben. Tinggal. Nasi sudah menjadi bubur. Satu pipu. Yo, ditambah. Tambah dia, emang tambahnya. Kayak roti? Yo, 60. Rotinya 60. Terus? Apa? Ambil apa mau? Wes, susu ekwi. Ini HP ku ning montarem lho. Parkirnya marong ya, Bu. Iki sing sok ndiri. Jopo lah. Arep pemiyen. Nyarep susu. Iki susu. Susu 31. Kalau apa roti? Kalau roti. Wis tak gawe nang yo kayak nongko nek wis bar. Iklan di sekitar waktunya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
enggak ini ada yang